gede jodone muka enggal antuk sule wong sing bisa nglateni slirane pancen abot jroning ati ninggal liko wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula saderma nglampahi mung semene atur puji karya ya harja Iman-iman benjang dika yen to nganti digawe ku jiwa batin kula boten lila yen to nganti mung di sia-sia semene atur puji karya raharja sapungkure aja lali asren kirim warta iman-iman benjang dika yen to nganti digawe ku jiwa batin kula boten lila yen to nganti mung di sia-sia